Tombole wis mbok tutul. Wis ketok gagah to. Nggih. Medeni mak, medeni beh yo ancen medeni Kang, kaya jenggrengi sampeyan iku. Ngene ya Kang, lanjute keterangan dawuh Imam Ghazali, golek popularitas iku memang gak apik. Ning nek iku kabeh sing ngersakne pangeran, gak apa-apa. Tapi kanggone wong sing gak kuat kadunungan popularitas sangka ngarsane pangeran iku ya iso dadi fitnah, iso dadi ujian. Ibaratnya ngene, sampeyan kerem ning kali karo kancane sampeyan. Ning sampeyan gak patek duwe skill nglangi sing apik, ya ora duwe pelampung. Lah iku nek cara kancane sampeyan sing kerem karo sampeyan ngerti nek enek sampeyan, wis otomatis sampeyan digocekan karo kancane sampeyan. Padahal sampeyan gak patek duwe skill nglangi sing apik, njur yo gak duwe pelampung, otomatis sampeyan karo kancane sampeyan bakal yo klelep. Ngaten nggih. Popularitas ki yo ngono. Kok dilalah enek wong dikersakne duweni popularitas sangka ngarsane pangeran. Ning wong iku dilalah gak duwe ilmu, akhlake ya ora ketata, banjur dadi panutan wong akeh. Lah iku ora malah dadi slamete wong akeh, ning malah padha-padha dadi rusak kabeh. Ngeten. Pun